Kok butrek aku. Ya. Ayon. Kaya iso ayon-ayon. Apik kuwi aku pengen nyanyi kuwi. Ayon-ayon kamya gawe gumun takon Sarta rukun akeh kang kayungyon. Dadi srana iku datang semu nyawiji ing panamu kondonge kalbu. Ya, buat dulur-dulur boto Sida Mulya. Sik. Sawe lho. Aku ora iki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik kok. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah, dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Abonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang.